warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santen para pemirsa, kepanggihan malih kalih kula Elsa Setiorini saking SMK Muhammadiyah Rongkop. Kelasipun kalih welas TKJ setunggal, kula badhe ngaturaken pawarta babagan banjir wonten ing Desa Nglindur. Sumangga badhe mirsani pawartos menika. Kawontenan jawah wekdal ingkang sampun kepungkur. Dusun kula tekik mriki wonten kedadosan jawah deres sanget, sahingga ndadosaken lepen toyanipun ngantos mubir sanget, lan ndadosaken margi-margi ingkang pun lewati para tani mriki boten saged dilewati. Ugi ulam-ulam ingkang wonten salebete lepen sami tumut mubir. Toya punika lajeng griya-griya ingkang letakipun wonten ngandhap sami tumut kelem. Ngantos perabotan rumah tangga tuwin hasil panen sami tumut keli. Ten pekawisan kula sebagai wakilipun warga mriki ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak Pemerintah Desa ingkang sampun saos pambiyantu dumateng warga mriki. Makaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.